Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kali ini kembali lagi bersama Gondes Blusukan guys. Channel Wong Blusukan ngalor ngidul wetan kulon. Iki saiki ning guys, lagi ning omah seni Putra Sri Tanjung. Lagi di markas Senian Jaranan Putra Sri Tanjung. Ini lagi latihan guys, besok mau tampil lagi guys. Ayo guys, kita review di gudangnya guys. Ada barongannya guys, yang mantap-mantap. Oke ayo lanjutkan. Pagi guys, ini barongane lawas ini guys. Iki anyar, iki rada anyar. Iki sing tak gending iki tak gending. Iki lho. Oh iki. Oh iki. Enteng guys, sesuk kula sing abot. Enteng tak gawe. Kula sing abot. Gowo ora kuwi? Abot iki. Iki barong-barongane guys. Lek pengen jajal monggo langsung rene guys. Iki latihan. Iki gamelane. Iki saran-sarane guys. Iki pange buta. Iki pang songklir. Pegon. Iki gonge. Guys, saiki ning ngarep guys. Bedane. Iki anak wedokane jaran barang guys. Wedokane jaran. Engko samarku lek pas ngono nedas ngono. Dadi kan iso. Ayo. Bersama sutradara Edian nih guys. Yo mulai ra iso belajar iso besok. Belajar ora tangan. Boleh. Joget piye? Kaya gak kepang nedas ngono. Iki yang mari sontek kok iki. Seniore mari sontek. Nih lagi mau latihan guys. Ada murid baru yang ikut, masih belum bisa. Ini belajar bareng di kesenian Putra Sri Tanjung. Ada murid baru. Ini murid barunya guys. Murid baru. Apa sih kamu?